murah nek gak nanggap mesti rugi. Asik yo. Ya iki ya. Tanggapane murah tenan. Alamate madepok wonten tiripan. Saben dina dik ketok yo tanggapan. Aku gumun duwite entek ora karuan. Asik. News Koci. Tuku salak neng pasar turi, pancen penak lek nanggap sekoci. Penyanyi seksi nek disawang nyenengke ati. Asik ya? Sumpah hati ngobati yen kula dilagi kating ati guru kali wis janji arep sahiku semangat sedih bareng-bareng dilakoni Roti dik neng negara Mesir. Elek ben sekoci bengi iki ditanggap Kang Yasir. Penyanyine seksi elek tone jenenge sekoci. Sing dipimpin karo Cak Supri. Tanggapane murah nek gak nanggap mesti rugi. Asik yo. Tuku salak ning pasar turi, pancen penak lan nanggap sekoci. Penyanyi seksi nek disawang nyenengke ati. Asik. Abayan, masih abayan. Sumpah wis janji arep semati bareng-bareng dilakoni. Mangan roti dik rasane legi. Nek nanggap sekoci muga-muga tambah rezeki. Penyanyine seksi elek tone jenenge sekoci. Sing dipimpin karo cara nek gak nanggap mesti rugi. Berarti nak ngene iki aku ora ngiseni kerdus. Soalnya lagumu wis tak sponsorne. Iya kan nek mau nggih. Mars Koci niki nggih. Pak Ale, kanglet pareng to. Niki ndek mau nek gawe apa basa? Oh alah. Pokoke aku nek ro ngene iki langsung mawon. Iya. Niki tak cetane karo Cak Supri. Wis rong dino aku gawe. Alhamdulillah. Niki sing kedua aku, Mbak. Tahu. Mas Zek, musiknya tali kotan. Tapi tali sapi, Mbak. Wah, ampun. Punya kita kenyataannya karo Sapri. Mantan berdua. Mas Sam, Sugeng Dawu, Mas Agus. Alhamdulillah. Pak Oleng niki kok pintar sekali lagi ya. Aku ibu, Mbak. Sampai nek wis tak omongin nek niku kan pensiunan pelawak. Pensiunan pelawak. Pensiunan pelawak karo Sapri gitu. Karo Kang Japlik. Yang senior berarti niki alhamdulillah. Ora tahu tanggapan, Mbak. Senior sudah ya alhamdulillah. Latihannya ning omah. Latihannya nang. Kabar